sabar babal uruping geni brongot swasana mahanani geter gumuruh marengi sumebaring watak candala saenggon-enggon anane mung pasulayan ngendi-ngendi papan regecekan sikut-sikutan jegal-jegalan sentananing praja wis lirwa ing reh kewajiban jagat kaya-kaya wis ora kuwawa nyangga dosaning manungsa kang dianti-anti muhung timbuling wiji sejati mbegegek ugek sadulita hemel lae yen ora sisip sing dadi panduluku iki sajake Ratu Dwarawati Prabu Kresna sing gedhe pangapurane kepeksa tak jabel basaku amarga iki mapan ana sudungku karang kadempel ya klampe sireng. Osik. Kok sajak kucem sing dadi guwayamu ana apa Ratu Dwarawati? Oh, Kakang Semar. Iya. Mung Kakang Semar kang bisa ndak sambati. Kakang Semar kang minangka dadi pamonge tanah Jawa. Lan aku Prabu Kresna kang anyalirani Bathara Wisnu dewaning katentreman. Pancene Kakang Ismaya lan Bathara Wisnu ndarbeni dharma kang kudu dilakoni. Rehne
jagat saiki wis ora tentrem, kawulane padha ora ayem. Ingsun mundhut katrangan, kepiye mungguh pamrayogamu Kyai? Semareka den prayitna semurire eka bali titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semeding tengahing latar milangono lintang Bima Sekti ya yen panjenengamu lagi mrehatinke kahanan ana ing jagat iki kawruhana Ratu Ndwarawati mbok menawa ing jagat iki ing Madyapada iki kaperang ana 4 jaman. 4 jaman Kyai Semar. Iya. 4 jaman kuwi mau apa wae Kakang Ismaya? 4 jaman ya kuwi sepisan sinebut jaman emas utawa jaman kemasan. Kaping pindho jaman perak, angka 3 jaman tembaga lan sing pungkasan sinebut jaman wesi. Lah yen jaman emas utawa jaman kemasan kuwi werdine lan titikane kepiye Kyai? Ngene. Titikane jaman emas kuwi kasusilan isih utuh. Tata krama ya isih jangkep. Kabeh manungsa isih ngestokake sabdaning Gusti. Isih akeh ulama lan kiai sing sumanding marang kitab suci. Isih akeh kawula sing percaya karo negara, akeh rakyat sing isih percaya marang pejabat. Mula ora neh ora mokal jaman emas mau manungsa ora duweni rasa iri kang sarta rasa dengki lan jagat iki adoh saka bencana alam. Kuwi jaman emas. Anane jagat iki mung ayem tentrem lan bagya mulya. Kuwi jaman emas pancen kaya mangkono. Lah banjur kang winastan jaman perak kuwi jlentrehe piye Kyai? Jaman perak kuwi uripe manungsa wis wiwit ketukulan sing jenenge dosa. Manungsa wis wani wiwit goroh.
Ing jaman perak mau tumindak Durjana durung pati cetha sebab adeking kebecikan kuwi isih santosa. Nanging aning jaman perak mau wis wiwit pincang adeking kautaman. Kuwi yen wis ngancik jaman perak. Iya Kyai. Banjur sing diarani dening jaman tembaga kuwi jlentre piye Kakang Semar? Jaman tembaga kuwi tumindak utama lan tumindak angkara wis gebak padha kuwate padha digdayane. Janji ana piwulang suci digelar ing kono uga ana kawruh kadurakan sing jumedhul. Ketoke tumindak becik mundhak ning tumindak ala ya saya ndrebala. Kuwi mau titikane yen wis ngancik ana ing jaman tembaga Prabu Kresna. Sing pungkasan jaman wesi. Jaman wesi iki werdine kepiye Kakang? Jaman wesi iki tegese jaman bubrah. Jagat iki wis kebak karo sing jenenge dosa. Tata krama wis ora dienggo, kasusilan mung mandhek ana ing pocapan. Wong becik malah dicutik-cutik, wong ala malah do disubya-subya. Ana langgar dienggo digar, ana masjid dianggit-anggit, ana papan ibadah dijejamah, ana gereja lan pura, jarene dienggo apa? Mula polahe manungsa ing jaman wesi iki kaya gabah den interi. Sing edan malah bisa dandan-dandan, sing nyolong omahe magrong-magrong, sing nyopet umure malah awet. Ngono. Bebasan ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo, tut wuri padha ngrogoti. Sing ngakune bagus, isane mung kementus, ora entong ora irus, nyatane do ora pecus, tur rakus mula patrape do kaya wedhus senengane ngambus-ambus. Sing ngakune ayu ya ngono. Sing ngakune ayu do ora mutu, bengi-bengi malah do metu, lambene digincu genit karo kemayu, neng ngisor lampu, pamrihe ben payu, rapayu nganti mambu tubruk asu, ngono kuwi. Iku sing jenenge jaman wesi utawa jaman bubrah. Rasa gotong royong wis luntur, sing digoleki mung kebutuhane golongane dhewe. Wis ora peduli kuwi barang halal apa haram, ngerti kuwi barang haram, ngerti waton butuh mesti diuntal. Nanging Prabu Kresna, nanging Gusti iki maha adil. Jaman papat sing wis ndak sebutake iki mau ngibarate cakra manggilingan. Watone pejabat lan rakyat isih nggondheli piwulanging agama lan dasaring negara. Tak kira jagat iki bakal iso tentrem lan adoh saka bilai. Nanging sawangen saiki wis akeh para sentananing negara kang lali karo kewajibane. Kalebu momonganku dhewe. Momongane Semar Badranaya, Ndara Janaka ya Arjuna. Saiki malah katrem ing rasa asmara aning kayangan swarga dahana. Semune lali marang dharma kasatriyane Prabu Kresna.
Nata Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Haywa sungkawing tias mulat solae ngarinira Kakang Semar banjur nata Ndrawati aku kudu kepiye Kyai ngene aku nampa wangsit mbok menawa ora suwe maneh jagat iki bakale padhang nanging kudu ngenteni tumuruning wiji kang sejati Prabu Kresna tumuruning wiji sejati iya mula ayo padha sewang-sewangan laku Ratu Ndwarawati tak aturi kondur ana Ndwarawati sampeyan reksa para kawula ing Ndwarawati paribasan asung banyu wong kang kasatan menehi teken wong kang kalunyon lah banjur Kakang Semar aku bakal ngangklang jagat mabakti baning wiji sejati bayangan bayem bayayat Iku mung ngimpen aja
kudu kelakon nadyan nganti mati bacat nyawamu ora kelakon ya jagat ya dewa ya Bathara lumaing bawana kureping ngakasa ora ana wong wadon kang kawawa njiret atiku kejaba mung sliramu wong ayu Dresanala Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane manutapun Kakang Dewasrani ratu ing negara Tunggul Malaya sliramu Dresanala ndak derekke lelumban warihing katresnan kekosok kang sari-sari wong manis tambanono brantaningpun Kakang Dresanala ya Mas Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang hamulat sekar kapengin ngisep madune Brangangang swara arum yaya manten kang lagya karon se deni Rama prana marang Kusumaya sedalu tan bisa nendra renggang kula kinepyur pulut sayakti nyidam sarining tresna rungokno swara atiku kang nyidam sarining tresnamu Dresanala sliramu sekar mati aku kumbang nyidam sari sliramu
Apa kurangipun Kakang? Sugih aku ya ora kurang, bagus aku ya ora kurang. Yen perlu kesugihanku, tanggapanku sewulan muput duwite tak kekne kowe. Tutukno. Sanala. Kowe ning ngendi wong ayu? Kowe arep menyang ngendi wong manis? Dresanala. Dresanala. Oh. Oh. Waduh. Dresanala. Oh. Oh, Kanjeng Ibu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kandhuan rimang ler lena tanpa kanen yen tan tulusa mengko sang Dyah Utama sang nata muda wuwus yo hangrara apa tobat anakku bocah bagus Dewa Srani telung dina kowe kok katon nggembol perkara kang ora enteng iki janjane sing kok pikir ki apa to nggir saka lekering netra jahiting wimbok katon ana babakan rasa kang kineker ana apa nggir Dewa Srani Mara diage sambata marang ibumu aku Bathari Durga panguwasa dandang mangure Dewa Srani. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Pranyata leres dawuh jengandika Kanjeng Ibu Bathari Durga. Mbok bilih sak mangke wonten ingkang kula penggalih Kanjeng Ibu. Lah iya ta ya. Apa matura apa sing kok pikirake jane? Mbok menawa ana reruwet ibu bisa ngudari, mbok menawa ana pepeteng ibu bisa madhangake.
He Dewasrani, kowe iki wayahe mangan ya ora mangan. Wayahe turu ya ora turu, jane sing kok pikir ki apa? Matura nggih Dewasrani anakku cah ganteng cah sigi cah jlonet. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Matur nuwun. Wekdal sak mangke kula mboten menggalih babagan menapa-napa jer nyatanipun. Jer nyatanipun bondo donya kula matumpuk-tumpuk. Derajat kang sarta pangkat inggih boten nguciwani. Ning emanipun Kanjeng Ibu, emanipun. Dereng jangkep gesang kula. Bilih Dewasrani dereng gadah wanodya sisihan ingkang saged ndampingi gesahipun Kang putra pun Dewasrani Kanjeng Ibu. Tobat. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Mangestungkara. Arep rabi ya kok dadak bingung ki sing dibingungi apa lho Dewasrani? Kowe kuwi ora kurang samubarangmu. Dasare kowe ki ratu sugih. Ratu kondang bondo ya pirang-pirang wong wedok ro kowe ki ngintili tak omongi. Mara diage. Ayo. Cah wedok ngendi sapa matura karo ibumu? Pun ibu sing bakal nglamarake kulup. Kowe njaluk wong wedok model piye? Matura. Sing ramping, sing bokonge gedhe sisih. Pilihan. Mesti kelakon matura karo ibumu, aku Bathari Durga Dewasrani. Kanjeng Ibu, piye? Baris kures bloko suta, blak kutang terus terang. Ingkang kula gadang-gadang sakjroning ati menika sanes wanodya limprah. Banci ngono piye? Lho, sanes. Nanging ngemongaken wujudipun widodari Kanjeng Ibu. Dewasrani, kados pundi? Kowe apa lali? Bapakmu ki panguwasa kayangan ngono. Pukulun Bathara Guru, nudinga wae Dewasrani, tartamtu keturutan apa sing kok kepenginake. Nun inggih. Ayo, cah wedok ngendi matura? Kanjeng Ibu, mboten sanes ingkang saged nyenggol intining jejantung kula. Nuwun inggih menika widodari saking kahyangan swarga dahana. Atmajanipun pukulun Bathara Brahma. Nuwun inggih asesilih pun Dresanala Kanjeng Ibu. Piye? Balenana Dewasrani. Balenana. Aja ngawur kowe. Agyatri sang kapirang nguri nangkul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana Aja ngawur kowe Dewasrani. Widodari kahyangan ki akeh. Kenang apa kok kowe milih si Dresanala? Kamangka Dresanala kuwi wis duwe bojo, paham apa ora kowe iki jane? Nuwun inggih. Kula mangertos bilih Dresanala punika sampun gadah garwa. Nuwun inggih punika satriya panengah Pandhawa pun Arjuna.
Arjuna nuwun inggih pun Janaka. Gene kowe ya mudeng, gene kowe ya paham. Neng kenang apa kowe kok milih sing duwe bojo? Kuwi jenenge ngrusak pagrayu nyurestu Resijo. Kowe mudeng apa ora Dewasrani? Nanging Kanjeng Ibu, ati kula menika sampun boten kenging dipun gorohi malih. Bilih tresna kula kalian Sidresanala. Kowe iki nyawang githokmu, Bojone Dresanala ki sapa? Panengah Pandhawa si Janaka. Ambaka kowe iki ratu, ning kowe iki ratu cilik, ngono. Beda karo si Janaka. Nadyan to amung satriya ning satriya kondhang kaonang-onang. Duwe gelar lelananging jagat lancuring Madyapada. Kowe iki karo Janaka pedhot samubarange. Kalah sekabehe, aja nekat kowe. Timbang lara atimu tak kandhani sik, aja nekat. Apa ora ngerti kowe? Ana lagu sing judule Lara Ati 2, ngono lho. Ora ngono kae. Boten Kanjeng Ibu, boten. Sampun bunder tekad kula. Sampun golong manah kula. Anggen kula tresnani Sidresanala. Kepara menawi kula boten kelakon sesandingan kalian swarga Dahana putri saking swarga Dahana nggih punika pun Dresanala, luwih becik kula entengaken pejah kula. Aja ngawur kowe. Ya Dewasrani yen pancen kaya mangkono. Ana tetembungan anak polah wong tuwa uga melu kepradah. Yen ngono pun ibu kang bakal mbudidaya. Sowan marang bapakmu Bathara Guru, pun ibu kang bakal motah. Supaya kowe bisa jejodhoan kelawan Sidresanala. Waduh. Nuwun inggih ngaturaken panuwun Kanjeng Ibu. Aku bakal sowan bapakmu Bathara Guru. Banjur kowe entenana luwih dhisik ana ing Kahyangan Tunggul Malaya ngestokaken dawuh Kanjeng Ibu. He bocah tumenggung. Kula wonten dawuh. Kirapke sakehing wadyabala. Mbok menawa iki mengko ana moganing lelakon. Kowe sak wadyabalamu sing merantasi. Nuwun dhateng sendika. Suraka palapa supaya rancak sing dadi lakumu. Inggih ngestakaken dawuh budal dina iki bocah temenggung. Prawadya wis samapta wis siaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru kumlebet kang bandera tambur tumpret gong beri munyomangungkung prawadya bala palapa manunggal sigra lu mare.
alah. Op, ah.
ladang pendet mangkya darajating praja kawuryan wasunya ruri langenira
sang nar pati lampahira alon kinarabak padaya yuarna nira Sari Om awik 6 Astuna Masidi sekaring bawana langgeng Kakang Narada pragenjong pak pong waru doyong welut wisa banteng wareng kula wonten punapi Adi Guru monggo sak mangke kula aturi nyekecakaken anggenipun lenggah awit wekdal menika kula Bathara Guru boten saged pratitis anggenipun badhe wawan pangandikan kalian jengandika Kakang Narada labet dinten menika kahyangan Suralaya kedayawan pun Bathari Durga inggih Bathari Permoni Kakang. Oh inggih Adi Guru inggih. Sasana saha wanci kula aturaken dumateng Adi Guru anggenipun badhe manembrama dumateng Kang Garwa Bathari Durga saking Dandang Mangore. Nuwun inggih Kakang matur nuwun. Durga padha becik sak tekamu ngabyantara marang jeneng ulun Pramoni. Batobat
tobat. Nuwun inggih Pukulun. Nir ing sambikala prapta kula sowan marak jengandika Pukulun. Anggil kula bidal saking Dandang Mangore mboten wonten alangan sawiji napa sembah saha pangabekti kula katur Pukulun. Ihi. Iya. Banget panarimaku ora liwat pangestuku tanpa nana Durga. Nuwun inggih Pukulun. Sampun kula tampi dados jejimating gesang kula. Tekamu karo sapa? Dalem tekamu karo sapa? Ijen tanpa kanca Pukulun. Tanpa kantha lan kanthi. Kula teng pundi-pundi sakniki mboten wonten ingkang dampingi. Bot-bote kula menika sektya bekti kalian panjenengan ngakoni napa mboten yen kula niku garwa jenengan. Iya. Sliramu kuwi garwa ulun. Alah dalah rak ya ngono to, rak ya ngono. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Iya Durga, ora beda katresnane Bathara Guru utawa Manik Maya marang jeneng kita Durga. Biyen nganti saiki ora ana bedane. Lah rak apa? Nadyan Paduka menika garwanipun kathah nanging Paduka sampun ngakoni to padha-padha bojone Bathara Guru, lak kula to lak paling sekeca anggenipun ngladeni iyau apa ora? Iya. Padha-padha bojone Bathara Guru, Durga paling penak nek ngladeni Bathara Guru. Nggih napa mboten? Iya. Nek karo Durga jan iso lek nganti nyokot-nyokot. Iya. Slendra kang dadi rasane Bathara Guru, slendra sing dadi jiwane Bathara Guru. Lah banjur jeneng kita Bathari Durga duwe sedya kang endi? Dene kowe Bathari Pramoni sowan marak mangarsa marang panjenengan ingsun ketitik saka lekering wadana jahiting netra kang sarta tepunging wimba ana bab kang bakal kok andharake Maradyage matura Durga. Permara reh manguswamya ngambrang kadidarunaning kaswahasih ring marga memalakung risang kanta wastrat maja leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya, Surya mangrangsang waya, Umyus amara waya hanto. Pukulun piye Durga? Sepisan kula mriki ngaturaken alam oneng, alam menika tembung lawas, oneng menika kangen sampun sawetawis dang wanggen paduka, mboten tilik Dandang Mangore napa paduka mboten kapang, napa paduka mboten kangen kalian kula ta Pukulun? Iya Durga, iya. Nadyan Pukulun kangen marang jeneng kita nanging durung bisa Pukulun sowan marang Dandang Mangore. Awit isih akeh ayahan kita kang kudu ndak tindakake. Tobat. Dikangeni kok ndak krasa ta ya? Mbiyen ki ya sedina ora ketemu no bingung. Apa meneh seminggu yo lek kemeter. Iya. Nggih. Ewadene salajengipun Pukulun piye Durga? Salajengipun kula tinangisan kang putra pun Dewasrani ingkang motah kula. Dene kula boten kuwawa kalian pamotahipun. Mila Dewasrani ki ya duweni bapak kang dadi tetungguling para dewa.
Inggih namung paduka pukulun ingkang saged nyembadani napa ingkang dados pamurtahipun Dewa Srani pukulun. Kusik to. Dewa Srani iki duwe karep apa? Dewa Srani nggadahi gegayuhan kepengin Apalakrama pukulun. Lho ngusik. Yen mung Apalakrama rak ya akeh to wong wadon kang gandrung karo Dewa Srani. Tur Dewa Srani iki bocahe bagus tur cakrak. Duweni kawibawan dadi ratu ana ing Tunggul Malaya. Inggih pukulun. Namung jengandika ngertos menapa mboten pukulun? Sinten wanodya ingkang dipun karepaken kaliyan Kang putrapun Dewa Srani? Lho. Lah banjur Dewa Srani mono kepengin Apalakrama kepengin sesandingan karo sapa Durga? Kawuning ngono pukulun. Kang putrapun Dewa Srani kepengin Apalakrama kalian putri saking swarga Dahana. Putrinipun Bathara Brahma nenggipun Dresanala pukulun. Jagat Dewa Bathara wasisaning Bathara jagat. Bumi gonjing langit kelap-kelap katon. Lur gincanging alis risang mawe gandrung. Sabarang kadulu wukir moyak mahayik. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita Durga wonten dawuh. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu yen to Dresanala kuwi dadi garwane? Sampun pukulun sampun. Kula sampun ngertos Dresanala anak Bathara Brahma menika sampun diwengku kakung. Inggih punika diwengku garwa kaliyan Janaka. Nanging Dewa Srani tetep beguguk kutha waton. Dikandhani ora kenek ya sapa sing diturun ngono kuwi yen ora bapake. Yen duwe kekarepan kok le sadet saknyet. Iya nanging kowe kang dadi ibune si Dewa Srani kudu bisa benerake. Mbok menawa Dewa Srani kuwi duwe kekarepan sing luput. Sampun pukulun sampun. Dremimil paribasan entek amek kurang golek. Yen kula ngandhani sipun Dewa Srani. Nanging panggah mawon yen ora Dresanala aluwung ora rabi. Ngaten niku pripun jan? Durga wonten dawuh isih akeh wong wadon utawa widodari kayangan sing sulistya ing warna kepara ayune ngungkuli si Dresanala. Aku kepengin Dewa Srani iki mengko aja nganti pukulun. Kula menika sampun ngandhani Dewa Srani nyatanipun napa? Nyatanipun Dewa Srani tetep ngengkel, Dewa Srani tetep ngeyel, Dewa Srani tetep merengkel. Kamangka Dewa Srani sampun prasetya upami boten saged dedaupan kaliyan si Dresanala luwih becik dientengke patine kados pundi ngaten niku? Kula ingkang dados ibunipun napa boten bingung? Gandeng kula bingung, kula sambat kalian panjenengan. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane. Panguwasa tunggal kayangan menika wonten asta panjenengan. Abang ijone lelakon mriku paduka ingkang asta.
kari paduka utusan Bathara Brahma kengken misahake katresnane Janaka lan Dresanala. Beres, ngono kok dadak repot. Iya Durga iya. Ananging ora segampang kang kaya apa sing kok kandhakake kuwi mau Durga. Iki mengko bisa-bisa nglandang carang saka pucuk kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Pukulun. Boten usah menggalih ingkang macem-macem, ingkang bakut Dewa Srani saged dedaupan kali Dresanala titik. Kantor paduka kersa napa boten? Nyuwun pangapura aja dadi atimu Durga. Aku ora bisa minangkani apa sing dadi penjaluke si Dewa Srani. Iki mengko bakal mahanani kayangan geger pramoni. Inggih pukul inggih. Jebule namung semanten katresnan paduka kalian si Dewa Srani. Paduka mboten nyawang. Dewa Srani menika anak panjenengan. Wonten paribasan anak polah bapa kepradah. Ning paduka babar belas mboten nuhoni tembung menika. Dewa Srani wiwit cilik mula ora duweni penjaluk kalian panjenengan. Nembe gadah penjaluk pisan wae kok ora disembadani yo bapak model apa kaya ngono kuwi. Menawi paduka mboten saged nyembadani isin kula duwe anak Dewa Srani. Kula patene dhewe Dewa Srani pukulun. Aja Durga aja. Durga Angudari tiasri wut urwet rawat wati. Wedi lamun kauningan aja Durga aja. Nyatane Dewa Srani iku putra ulun, aja kok pateni ya pramoni. Nyatane paduka mboten saged meradai luwih becik kula patenane Dewa Srani. Isin kula mboten namung mekaten bibar mateni Dewa Srani kula nyuwun layang pegat. Aja Durga aja. Pegat karo Bathara Guru rumangsane ora gelem, ora ana wong lanang sing gelem karo Durga ngono apa piye? Pisah karo Bathara Guru, golek Jaka ngundang kulon ya isih akeh. Aja Durga. Kowe iki umurmu wis tuwa. Kowe iki yen rabi karo Jaka ngesake Jakane. Kok ngesake? Mengko kenek susu kadaluwarsa Durga. Pura napa boten pukulan? Pura napa boten? Iya. Tak sembadani Durga. Tak sembadani pamotahe Dewa Srani. Matur nuwun. Iya Durga. Senadyan abot rasane ya mung ngeboti kowe Durga lan anakku Dewa Srani. Kanthi cara misahake katresnane Janaka lan Dresanala, mengko bakal gampang anggone ndhaupake putraku Dewa Srani kelawan putri saka swarga Dahana si Dresanala. Matur nuwun pukulun. Iya padha-padha Durga. Wah, eling Adik Guru, eling.
Pragenjong Pak Papung warudaya ing negara wong slere gence buntute acel kater. Adi Guru wonten dawuh Kakang. Pripun panjenengan kok ngaten niku pripun, Wah? Menawi paduka badhe misahke katresnane Janaka lan Dewasrani ateges wonten paribasan idu dinilat malih. Si Janaka lan Dresanala dawuh punika awit saking perintah paduka. Mongko kula sampun mireng pekabaran yen to sakmenika Dresanala sampun ngandhut wujuding jejabang bayi. Wah ing katresnan antarane Janaka karo si Dresanala. Lah kok sakmenika badhe dipun pisahaken katresnane Janaka Dresanala niku pripun Adi Guru? Kakang Narada kados pundi? Sedaya prenatan menika kula ingkang damel. Menawi wonten awonipun kahyangan sanes Kakang Narada ingkang dados parantutuwan nanging mesti ulun ingkang tinempuhan. Mila sedaya kedah sak pakon ulun boten kenging badal dawuh pangandikaning Bathara Guru. Lho iya ning ya aja ngono to. Aja ngono. Ola ngertos panguwasa tunggal menika wonten asta paduka Adi Guru. Ning Adi Guru kudu eling. Paduka ndapuk para dewa dados nayaka menika kadhawuhan menapa? Menapa kadhawuhan ngamini tumindak paduka ingkang sewenang-wenang menika? Kula kadhapuk dados mantri muka menika kejawi mbiyantu jejibahan paduka kula nggih kadhawuhan ngemutaken bilih paduka niku kesupen kinen ngleresaken menawi paduka menika tumindak lepat. Kakang Narada dalem Dewasrani menika putra ulun napa kula klentu menawi kula nglabuhi marang anak. Loh ora kleru wong nglabuhi nyang anak kok kleru iki piye to ki? Nanging kenging menapa Kakang Narada nyentulani pikajeng ulun? Kedahipun Kakang Narada imut wonten tetembungan anak polah bapa kepradah. Wong tuwa kena mradahi nyang polahe anak ning ya didelok dhisik polahe mau kaya ngapa. Yen polahe ngarumke jenenge wong tuwa wajib mradahi. Ning nek polahe anak gawe kucem saged netelke jabatane wong tuwa ya kudu dielingke to. Mboten kok namung diuja mawon niku mboten Adi Guru. Wis akeh kedadean. Wong tuwa tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabab nglabuhi anak sing ora bener tumindake. Paduka kedah imut paduka Adi Guru dados ratuning dewa menika tumindakipun kedah adil Adi Guru, kedah adil. Sedaya kedah dipun penggalih. Lekas paduka menika lepat awit badhe misahaken tiyang jejodohan mung nuruti karepe anak kang sarta bojo. Bathara Guru ratuning kayangan. Bathara Guru tetungguling para dewa. Paring dawuh boten kenging wola-wali. Menawi Kakang Narada boten sarujuk kalian pikajeng ulun, Kakang Narada saged ninggalaken kayangan. Wela dalah. Caca montap lir kinetap duka yaya sini pi Jojo bang mawinga-winga wengis kupejot padon ning lati ing Adi Guru hukum wonten donya menika wonten sekawan. Siji hukum adat, loro hukum kodrat, telu hukum negara, sing pungkasan hukum karma utawa hukum dharma. Hukum adat niku contone ana desa nganakne syukuran. Syarate kudu mujuti sesaji ingkung kebo.
Gandeng desa kono ora kuat tuku kebo kena disranani, tuntut gedang disikili papat, diwenehi sungu, niku pun muni kebo danyange ya ora kenyih. Ngoten. Niku hukum adat. Angka loro hukum kodrat, srengenge niku panas. Ning kena disranani gawe payung, gawe capil, niku hukum kodrat. Lah angka 3 niku hukum negara. Niki nggih kena disranani, kena disiasati. Watone duwe dhuwit akeh, hukum niku kena dienggak-enggokke. Nanging ingkang pungkasan, hukum karma utawi hukum dharma. Niku hukume tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, nyilih bakal balekke. Sing gawe bakal nganggo. Ing atase aku mung rekoso mikir, beteke mung mikirake lah kok ngetokke siunge dupeh lagi nyekel panguwasa. Panguwasa kinarya gada. Narada pun mboten gumun, Narada mboten gumun. Pedah apa? Pedah apa Narada mapan ana ning kene? Kayangan hawane panas, nunggak waru, Narada ora melu-melu. Bu Kulun. Matur nuwun paduka sampun nyembadani pamutahipun Keng Mutra Tunggul Malaya Dewa Srani. Tinemunipun Dewa Srani sida jodoh kalian Sidresanala. Matur nuwun nggih Bu Kulun. Iya Durga padha-padha. Narada minggat ya wis ben ora usah digatek. Dadi dewa ning kayangan ya wis ora nek gunane wae, ora nek guna paedahe nggo apa. Ngelek-ngeleki rombongan. Dewa liyane ganteng-ganteng, dewa liyane do cakrak-cakrak. Kok ngijeni blegendong ngelek nyepet-nyepeti meripat. Wis digaene seragam dhewe mes ora gelem dinggo. Senengane ngrusaki fasilitas kayangan netelke benik seragam Bu Kulun. Iya Durga iya. Dewa bentuke kaya ceret ngono wae. Anggepe apa? Piye? Kowe ngelokne aku kaya ceret. Mbok kira aku wis lunga ngono, Wong aku jek tekan ngrengket kono, Mbok anggap aku wis lunga. Aku krungu kowe ngelokne aku kaya ceret. Lah timbang rupamu. Dapurmu kaya genggek balung kenci ngono. Pukul. Pukul. Paduka kok mendel mawon to kula delane kaya genggek balung kenci. Paduka kok boten bela kalih kula. Lah nyatane ngono tenan apa ora? Nggih. Iya nek wis iya ya wis. Wong nyat kenyataan kok. Meksa nolak. He Indra, Bathara Indra. Bathara Indra. Dra, si keparat, urung perang kok si keparat ngono. Wonten dawuh Bu Kulun. Menika tasih teng kayangan, iya. Wonten dawuh Bu Kulun.
Timbalana Bathara Brahma kon munggah ana ing Stinggil Kayangan Suralaya amit madal pasilan Rama Wulun. Dewa-dewa sukata marang soring perang ngutani arom-arom ngendan wingawiyat Narada ngepalani palugon laguning lekas lukita linut ing kitung atung kadereng hamomor hanjrah kang puspita harum kasiliring samirana mre sekar kadung ngas gandanya maweh raras rahananing driya saklangkung wanter tinimbalan paduka kula pun Bathara Brahma
arsa nyadong rumentah sabda jengandika pukulun Bathara Guru. Brahma kawula wonten dawuh Rama Pukulun, kaget jeneng kita ndak timbali. Lho niki gagap garagapan raosing manah kula dupi mirengaken dawuh pangandika paduka Bathara Guru hamanem Brahma dumateng keng putra pun Bathara Brahma. Mila Rama Pukulun wonten dawuh ingkang pundi suwawi kula aturi paring dawuh menawi keniwi nedaring kathah Bathara Brahma arsa ngangklungaken jangga hanilingaken karna nenggara mentah sabda jengandika Rama Pukulun Bathara Manikmaya. Iya Brahma kula wonten dawuh Rama Pukulun, aku arep takon marang jeneng kita Brahma, nyuwun pirsa babagan menapa Rama Pukulun? Pangwasa tunggal kahyangan kuwi sapa? Pangwasa tunggal kahyangan ingkang boten wonten tunggalipun nenggih namung jengandika Pukulun Bathara Guru. Sing wenang nemtokke abang ijone lelakon kuwi sapa Brahma? Ingkang wenang nemtokaken abang ijoning lampahan inggih punika inggih namung Bathara Guru. Yen aku kandha ngalor dewa lintunipun inggih badhe ngaler. Yen Bathara Guru kandha ngidul dewa lintunipun inggih badhe ngidul Pukulun. Ya, yen pancen kaya mangkono, aku bakal perintah marang jeneng kita Brahma Maradyagi. Dina iki baliya aning kahyangan kita ya kuwi kahyangan swarga dahana. Dina iki uga pegatna katresnane anakmu Dresanala kelawan Janaka. Brahma. Pukulun. Pukulun. Jagat Dewa Bathara, ya jagat pangestungkara. Kados sinamber gelap raos kula Pukulun. Kenging menapa paduka Rama Pukulun ngendika, mbok menawi kula kedah misah katresnaning Janaka lawan Dresanala. Kamangka sak mangke Dresanala sampun ngandhut jabang bayi. Nyuwun pangapunten, awrat abot anggen kula nglampahi jejibahan punika Pukulun. Brahma, ing sekawit kita wis ngucap dhewe bakal nindakake apa sing dadi dawuh ulun. Kenang apa? Kenang apa kok samengko kita badal dawuh ulun? Eling Brahma, eling. Lati pakarti kudu nyawiji. Apa maneh sing paring perintah pangwasa tunggal kahyangan Suralaya. Yen sira badal dawuh ulun, apa kira-kira kowe kuat nampa siku denda saka Bathara Guru? Nanging kepripun nasibipun jabang sajroning kandhutanipun anak kula Dresanala Pukulun ingkang boten weruh kintang kimpuling lelakon menawi benjang dewasanipun nangletaken tiyang sepahipun Rama Pukulun. Aja kuwatir, yen Janaka wis ngalih saka kahyangan swarga dahana, anakmu Dresanala bakal ulun dhawuhake putra ulun, ya kuwi si Dewa Serani. Nanging Pukulun ora usah nganggo nanging. Budhal dina iki Brahma. Yen ora budal, apa kelakon tak tibani bledhek watu Brahma.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Pukulun. Paduka sampun minangkani pamutah kula ujube kangge nyenengke Kang Putra Dewasrani Pukulun. Iya Durga iya. Nanging iki mengko kepiye? Yen Janaka bojone Dresanala ora narimakake perkara iki. Perkawis Janaka kula ingkang badhe ngurusi. Kula kalian anak kula Dewasrani ingkang badhe ngurusi. Ingkang baku tugas paduka sampun rampung. Inggih menika ngongkon si Brahma supaya megatne si Janaka lan Dresanala. Punika sampun sae Pukulun. Babakan bayi wonten kandhutanipun Dresanala kalian menawi boten wonten trimahipun Janaka kula ingkang badhe tanggel jawab. Ya ya Durga ya yen pancen kaya mangkono. Menawi mengkaten kula amit madal pasilan badhe njampangi ndombani lakune Bathara Brahma. Apa pancen tenan tega megatne anake pisahan karo Janaka? Iya. Muga-muga kasembadan apa sing dadi gegayuhane anakmu si Dewasrani anggone kepengin sesandingan karo Dresanala. Nuwun inggih amit madal pasilan Pukulun. Iya. Muga-muga anyarengi sintrang ing samirana. Anakmu si Dewasrani tembe mburine bakal bisa dedaupan karo putri Swargadahana si Dresanala Durga. Sintrang samirana entering waris lan wikan puru ing parang kirutom ing manon tumekaing lakon. Sintrang samirana entering waris lan wikan puru ing parang kirutom ing manon Janaka Dresanala. Waduh. Pilihan sing abote ngungkuli nyangga bumi. Naklikane Bathara Brahma kudu milih ing antaraning katresnan apa kewajiban. Yen aku milih katresnan tresnani Janaka karo Dresanala, ora wurunga tetel pangkatku ilang jabatanku. Aku bakal kena siku dendaning Pukulun Bathara Manikmaya. Nanging yen aku milih kewajiban, ora tega aku nyawang anakku Dresanala pisahan karo Janaka ya. Senadyan abot nanging Brahma kudu tak lakoni. Aku mau wis kandha saguh marang pangarepaning Pukulun Bathara Manikmaya. Senadyan abot kudu tetep tak lakoni. Janaka, Nduk, Dresanala, pun Rama sing teka, Nger. Sinokarta mrih tartamtu tamtuning utama titi
tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tantu kena tinulado tiasilir wulan dadahari sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun Bathara Brahma. Iya ya Nduk, Cahayu Dresanala. Wis ndak tampa ra liwat pangestunipun Rama tampani ya Nduk wong manis. Kula tampi kula pundi mugi andayanana jejimating gesang kula. Rama Pukulun sembah pangabekti kula kunjuk. Iya bocah bagus Janaka wis ndak tampa ra liwat pangestuku uga tampanana ya Arjuna. Kula tampi pangestu paduka. Mugi handayana jejimat paripih Rama Pukulun. Janaka kula wonten dawuh. Aku arep takon marang jeneng kita Janaka. Pitakonku iki wangsulana aja kok tambahi aja kok kurangi Arjuna. Wonten napa ta Rama Pukulun kok semunipun wonten menenga? Kowe iki wong wedok menenga. Janaka kula wonten dawuh. Wiwit kowe apalakrama karo anakku si Dresanala apa pancen kowe tresna tenan nyang anakku Dresanala? Gage wangsulana Arjuna. Rama Pukulun piye? Binengkao jaja jinubuka jejantungipun Arjuna mboten wonten tulisanipun wanodya sanes. Inggih namung tulisanipun Kang putra nuwuninggihipun Dresanala. Kowe tresna tenan lair tumusing batin Rama Pukulun. Bagus. Bayi kang mapan ana jroning kandhutaning garwamu iki umure wis pirang wulan? Sampun Sabta Candra utawi 7 wulan Rama Pukulun. 7 wulan lakar kados mekaten. Bagus. Janaka, Arjuna, Naga Mahabau, kula wonten dawuh. Jeneng kita mapan ana swarga dahana kene wis suwe, wis cukup suwe. Bathara Brahma jinejer mapan ana ing kayangan swarga dahana kene wis kok anggep kaya apamu Janaka. Duh Rama Pukulun, Paduka Rama Pukulun Bathara Brahma sampun kula anggep kados Sudarma kula piyambak. Sudarma nuwun inggih tegese wong tuamu dhewe inggih lakar kasinggihan. Kewajibane anak menyang wong tuwa apa? Mituhu dawuhipun sedaya menapa ingkang dados dawuhipun tiyang sepah. Yen aku ngongkon Janaka supaya jegur ana Samudra Kidul apa kowe wani mbudali Janaka? Ampun ngantos kula dipun kengken dipun utus jegur wonten Samudra Kidul, kula dipun kengken jegur wonten Samudra Geni badhe kula lampahi. Sipating satriya lati kalih pakarti kudu nyawiji. Yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Sabdaning satriya padha karo sabdaning ratu. Pindha Wikresna tumetes wonten dlancang seta tan kena den owahi. Bagus. Yen pancen ucape satriya, yen pancen ucape satriya kena diguguk, yen pancen ucape satriya kena diugemi. Yen nganti kowe lincat saka janjimu, yen nganti kowe oncat saka prasetyamu bakal tetel jiwa kasatriyanmu. Janaka kula wonten dawuh. Dina iki aku mung nampa perintah saka Pukulun Bathara Guru. Dina iki aku mung nampa perintah, aku mung lelantaran. Dina iki uga Janaka kudu ngalih saka kayangan swarga dahana lan wiwit dina iki uga Janaka karo Dresanala kudu pegat katresnane. Minggat to Janaka. Oh. Pangeran. Duk, Tresna.
Pangeran Deston temen kok tega temen ana lelakon kaya mangkene. Tresna ora sambok tangisi lungane Janaka. Mula wit biyen janjane aku ora sarujuk yen kowe dedaupan karo Janaka. Janaka kuwi wong lanang tok mis, irunge lorek. Napa paduka boten menggalih? Napa paduka boten mikir? Kula punika sampun ngandhut jejabang bayi Rama Pukulun. Aja kuwatir. Saklungane Janaka ana wong lanang liya sing bakal nampa kowe apa anane, sing ora kalah bagus, sing ora kalah sugih karo si Janaka, ya kuwi anake Pangwasa Tunggal Kahyangan Dewi, ya kuwi si Dewa Srani sing bakal nampa kowe apa anane. Aja nangis yo Nduk Cahayu, yen kowe nangis, yen kowe susah, bapak melu susah Nduk. Dewa Srani rapinen dhewe. Oh. Terus ana mantuku Cahayu Dresanala tresna kuwi jalaran saka kulina ngono. Yen kowe kulina jagongan karo Dewa Srani, yen kowe kulina omong-omongan karo Dewa Srani, yen kowe kulina kelon karo Dewa Srani engko rak ya tresna dhewe. Anakku ora kalah bagus, anakku ora kalah sugih timbang Janaka Nduk Cahayu. Nyuwun pangapunten. Sampun dados patembaya kula mboten badhe ngladosi tiyang lanang sanes saklintunipun Kakang Mas Pangeran Janaka. Kepara badhe kula entengaken wejah kula. Tobat. Yen kowe nampik kowe nolak marang panglamar Dewa Srani anakku, ateges kowe ngremehke Betari Durga. Iya. Ayo, kowe gelem apa ora rabi karo si Dewa Srani? Mboten badhe kula kersa. Gelem apa ora? Sakniki mboten gelem besok apa dene bosen urip kowe. Ayo, gelem apa ora kowe? Ora gelem. Ayo! Modar kowe. Gelem apa ora? Mama apa? Bosap dipolo digantang Dewi Dresanala kalian Bathari Pramoni dewaning panggodha pangrencana disabet karo rantai sing gedene sak pupune sinden pojok dhewe. Bengok Sora
Bengoke Bathari Dresanala eling-eling kaliyan bayi ingkang sampun 7 wulan sajroning kandhutan. Pambengoking Bathari Dresanala andadosaken miyak langse Gumbala Giri. Miyak langse Gumbala Giri. Miyak tegese mbuka, langse tegese selambu, Gumbala tegese brengos, Giri tegese gunung. Bengoke Dresanala ndadekke bayi metu saka dalan gunung sing ana rambute. Lahir cabang bayi gilar-gilar sumunar barengi kalian dewa ingkang nganawuraken Sekar Gandhaharum. Dewasrani gawanen bojomu Dresanala, Dewasrani. Ya, kowe sida dadi bojoku. Kowe sak sayang-sayang. Anake Janaka iki. Ketoke bayine lanang. Tarana titite. Edan bayi ora umum bocah, bayi ora umum bayi. Mosok lagi lair kok wis tukul rambute. Rambut sirah. Usah ngidu. Edan-edanan. Kowe besok yen nganti dewasa urip terus, kowe bakal mbebayani tumrap kawilujengane anakku Dewasrani sing bakal dedaupan karo Dresanala. Mula kowe kudu tak pateni ya, Nang. Kowe kudu tak pateni. Kowe kudu tak pateni. Kowe bakal tak cemplungke kawah Candra di muka bayi anake Janaka.